Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasatu. Utai maqalah kang kaping 9. Dimungkin ngaji separuh nanti separuh kita meniki separuh tentang fadhil Ramadan. Inti Ramadan ini jenengan rah diwaras. Amin. Temen liwat yang pun foto tuane. Wal maqalatu tasatu te maqalah kang kaping 9 iku ngene. Qala dawuh sapa Jibril alaihi salam. Dawuh dengan Nabi ya Muhammad isma sita. Is uripo sira masita, hale kaya apa karep sira atau kelawan kaya apa karep sira. Mati urip sak karepmu ora apa-apa, tapi tetep fa innaka monggo sak temene sira Muhammad iku mayitun wong sing mati. Mergo li anna akhira hayy krana sak temene akhir wong urip iku mayitun yo mesti mati. Manane mati ku penting. Dan napa? Saged nikmati urip. Wa ahbib dimati be urip niku penting mati. Mergo nek urip ono akhire nek mati boten enten apa. Akhire mulane nek keren ya nampun mati niku nembe keren nembe pinter. Wa ahbib lan seneng sira man ing wong sita kang arep sira. Kowe seneng sapa ya oleh mat, tapi ya fa innaka mufariqu. Monggo sak temene sira iku mufariqu, wong sing bakal misai man sita. Atau al-mahbub ay mufariqu man tegese wong sing misai wong sita kang karep sira kowe bisa mergo bil mati sebab mati wa malan nglakoni sira mak ing perkara sita kang karep sira fa inna kamu sak temene sira umat sing bakal den wales bihi kelawan amalima sita mergo di anal ibadah karena sak temene pira kawula umat sing iku diwales kabeh bi amalihim kelawan pira-pira ngamale ibadah. In khairan lamun amali wape ingkana amali khairan. Terus ini termasuk aneh itu. Artinya aneh itu sawise in belau itu karena saisi milik dua. In khairan ingkana amali napa? Khairan ku khairun moko diwales ape wa in syarron ingkana amali syarron fasarun moko iki wales. Terus ngeten nggih niki mengke kula wacana kitab Budia tapi sedherenge kula terangno menyangkut tidak biasanya Jibril manggil Nabi itu yang Muhammad. Terus ini termasuk riwayat sing ghoribah, riwayat sing aneh. Mergi dalam semua riwayat itu jarang sekali ada mukhotobahnya Jibril ngitopi Nabi ya Muhammad. Tapi memang dalam konteks tertentu yang sifatnya itu nopo istilah cara bahasa sakniki niku kados fana nopo. Mari bahasa Indonesia yo angel. Fana niku podo-podo wis 00 ning arepe pangeran. Itu kadang ya malaikat Jibril nimbali kanjeng Nabi mboten ya Nabi Allah, tapi langsung nopo. Ya Muhammad. Niki masalah-masalah sing dadi nopo ya. Akhirnya dadi musibah. Jadi masalah ketika kita nyebut Nabi niku tentu lebih baik misalnya ngendikan ya Rasulullah ya Nabi Allah ya Habib Allah dalam banyak hal seperti itu. Tapi ada satu dua hal yang kadang kita mau tidak mau harus diangkar, bukan karena tidak sopan tapi konteksnya adalah konteks nafil uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan. Misalnya ngeten ketika Rasulullah wafat, cara lahir wafat, ini wafat itu dia wafat. Niku rak Sayyidina Umar boten terima. Mangkola inna Muhammad dan mata dorobtu unuko. Wong sing komentar Muhammad mati tak pateni. Fa inna ma huwa yunaji rabbahu kama yunaji Musa rabbah. Rasulullah sekarang sedang munajat dengan pangeran, kaya zaman Nabi Musa sedang nopo? Munajat. Terus wong kita roban nas, wong gaduh faminhum yakin Rasulullah itu wafat, waminhum yakin seperti yang dikatakan Umar Nabi itu hanya munajat. Ketika gaduh sekali Abu Bakar datang. Ketika datang karena beliau tokoh karismatik paling dihormati, beliau masuk hujrahnya Rasulullah atau hujrahnya Aisyah. Terus ngambung keningnya kanjeng Nabi ngendikan
tipta hayyan wa maita. Engkau selalu indah atau selalu wangi baik saat hidup maupun saat apa? Mati. Pokoknya singkat cerita terus Abu Bakar ini keluar. Berak sampean beneran niru Jibril, pokoknya malam-malam mulia Muhammad kualat. Ketika ngerti kegaduhan nggak berhenti, Abu Bakar keluar. Dia keluar terus jejer Umar. Umar bisa ngamuan nonton ini. Lainnya tokoh ngamuan ya ono sanad, wong iku aja men gedeng tokoh sing ngamuan, tokoh ngamuan ya ono apa? Malah kowe ora ono sanad ing guya kudu ra jelas. Mulane kadang wong Islam itu kadang wong NU ya ora kacau. Nah, tokoh keras itu bukan kultur kita. Lah Umar rak keras kok wis saleh timbang kowe aneh-aneh. Nah, men kultural. Ya kadang iki ora usah ngono, sing kultural ya kultural, sing ngamuan ya ben. Sesuai bakat masing-masing ngono kuwi. Walhasil akhirnya Abu Bakar pidato. Khotbah itu pidato, tapi pidato dari wong saleh. Ya terus ngendikan mangka naya budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa mangka naya budu wa fa inna huwa hayyun la ya. Awalam tasma'u qaulallahi ta'ala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul afa imata au qutila. Karena dalam konteks menafikan ketuhanan Muhammad atau kemungkinan dituhankan, maka Abu Bakar menyebutnya yang mangkana ya'budu Muhammad dan bukan ya'budu Rasulullah atau ya'budu Nabi Allah. Jadi ada konteks tertentu yang memang kita harus jangkar, tapi dalam konteks nafyul uluhiyah, menafikan sifat ketuhanan atau takut di Tuhan. Dan itu bagus dalam konteks itu. Tentu dalam konteks normal kita bilang ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Kayak kita ketika tahiyat di assalamu alayka ayyuhan nabi. Enggak bisa kamu ganti assalamu alayka ya Muhammad. Makanya ada seorang kiai di Jakarta itu bilang gitu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mereka melarang kita bilang sayyidina berdasar hadis la tusayyiduni, itu hadis maudhu. Saya ini hanya seorang kiai, tetangga saya enggak ada yang manggil saya nama saya, manggil Pak Kiai semua. Enggak ada yang manggil saya langsung apa? Namanya. Masa orang lain saja dipanggil pakai Pak Kiai, Pak Le, Pak D. Masa Rasulullah yang Abdul Khalqi langsung kita panggil apa? Muhammad. Bahkan dikriminalisasi orang yang enggak bilang ya Muhammad. Maksudnya dianggap salah nasi bilang apa? Sayyidina apa? Nah ini kalau terang no. Jadi perilaku Jibril yang demikian itu jarang sekali, dan ini dalam konteks yang ghoribah yang jarang terjadi. Sebagaimana Abu Bakar menyebut Muhammad dengan kata mangka naya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan karena ini dalam konteks yang memang dengan tanda kutip sebaiknya disebut Muhammad, karena konteksnya siapa yang menyembah Muhammad, Muhammad ini mati. Dan yang menyembah Allah, Allah itu hidup, tidak akan mati. Bodoh makna. Niku bener boten cara sampean Abu Bakar. Benar kan? Karena dalam konteks nafyul uluhiyah. Tapi ya hanya itu saja, hanya saat itu saja Abu Bakar menyebut ya Muhammad. Tapi kemudian cerita yang ada di tarikh-tarikh kita, di tarikh ahli sunnah, ahli sunnah bahas wajah wa bangsa ini lah, pokoknya bangsa aswajah bangsa apa ahli sunnah. Itu dipelintir oleh orang-orang Syiah. Pernah ada orasi orang Syiah di Jakarta. Ia pakai tarikh yang sama, pakai teks yang sama, tapi oleh terjemahnya belum yang namanya Abu Bakar sudah sopan dengan Rasulullah Muhammad. Dia bilang, nih Muhammad nih udah mati nih. Oleh terjemah jadi ngono kok iso. Jadi ini tapi cerita terjemah itu Rasulullah dititing-titing Abu Bakar. Nih lihat nih Muhammad nih udah mati ini. Jadi wong iso intonasine ngono terus piye. Tapi walhasil mustamiin akhirnya ngerti wah kurang ajar tenan Abu Bakar mosok. Tapi lagi kabudut dititing-titing apa? Udah mati. Padahal konteksnya tadi Abu Bakar menjadikan mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kamu kalau nyembah Muhammad, ya Muhammad sudah meninggal. Artinya dia tetap manusia, apapun hebatnya tetap
Tapi kalau kamu menyembah Allah itu hayyun. Makanya pentingnya terjemah. Jadi kita ini butuh guru karena itu ya. Kalau sama-sama teks yang sama dengan guru yang berbeda, dengan ahwal tradisi ulama yang beda, akan beda pula maknanya. Lan cara kula kiai-kiai apike kadang-kadang diutang-utang aja akeh. Kiai-kiai nak kowe dadi kiai jaga kesempurnaan habis umat. Kadang-kadang kiai yo rontok-rontok coba seneng rondo, penting aja zina. Dan wong ora kaget nek ana konten sing macam-macam biasa wae. Karena kalau mau ngamuk Mustafa ini pas sampai masjid kalau teko jam 3 seberapa tamu. Awas ya nak khusyuk, rata aku murid dunia akhirat. Saleh wong khusyuk, saleh goblok. Misalnya begini, ya ibu menuso ya wong lanang, ustaz juga apa? Terus saleh seneng rondo. Terus kalau dia Mustafa itu meragukan kekiaiannya dia kok katut. Nah cara kula biasa sing haram ku zina, demenan. Nah SMS-an hukumnya ora roh lho iku. Mlebu apa gitu, haram ta halal. Barani haram ora ketemu wonge. Barani halal menjurus. Cara kowe cara tak kriting gitu. Tapi apapun itu kamu harus familiar mbak biasa. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf, Mustafa tamu. Kowe makili nirokno Mustafa tamu. Yo wedi akhire. Nabi Yusuf wis sak kamar mbek Zulaikha, yo meh tenan. Tapi ra sida. Artine wong nabi diceritakno meh ra sida ora apa-apa. Kok kowe mbayangno kiai iku setel? Cara aku krungu Mustafa iku seneng rondo. Aku guyu kok. Oh, gak subut jenggot. Masa ora tak anggap terus tak guyu. Mesti tak kok kene gendar rondo iki lho. Geboten aku. Rondone gak ada akal. Paling tak guyu. Karena kalau kamu terlalu anti demikian, kamu akan anti Nabi Yusuf. Belum cerita Nabi dengan Zainab. Orang itu cerita macam-macam. Kalau halal ya halal. Nabi itu senang Zainab halal di kokon pangeran. Zainab senang Nabi yo halal, Nabi ku tompo ya normal. Nabi Dawud disenengi wong itu. Maka dhisik ning kitab-kitab samawi ana alamat-alamate Nabi disenengi wong itu. Ora kok seneng wong itu disenengi. Lan nak wong kiai urung pati akeh sing seneng urung pati kiai. Cara kok disenengi lho bos ora. Sofia iku anake raja binti Huyai. Iku muan telepon jenenge Muhammad. Mergo mateni pamane. Ya tentu udah Nabi sendiri tapi pasukan Islam. Akhirnya Sofia penasaran sing jenenge Muhammad itu sapa? Wong kok mleteni ngono iso ngrubah dunya. Sofia ku wayu, anake raja. Krungu jagongane bapake mbek pamane. Qad alim ta annahu la nabiyyun mau'udun. Kowe ayo ana Muhammad itu nabi sing mau'ud. Iya, tapi awak dhewe iman itu rugi, awak dhewe ora dadi tokoh, ora usah iman iki mbok nglawan. Walhasil akhirnya perang, ana perang Bani Musthalib, perang kok wae. Sofia itu melok, umuk kepengin perang itu kalah. Terus nak aku kalah, kecekel ben roh sing jenenge. Wong bareng roh tenan, wong kok ganteng ngono. Ku langsung pas ning medan perang ini ate mateni. Mantel. Bareng roh Muhammad ganteng. Ora mungkin wong koyo ngono iku pendusta. Ora kok butuh faire iku mungkin. Masih aja konten suntai guys. Monggo ora terima mungkin wis terjadi bolak-balik bodone ora mungkin kok. Madeni. Tau nabrak uang bareng. Kriminal kemarin. Tapi kula menyang iku ning ngarepe wong tok ngurangi dosane. Artine ati kula nu hormat. Aja niru aku dosa. Bareng rawaje Rasulullah itu ilang gedine. Malah ndonga yo kalah. Nak kalah ben dadi amat ditangkep ben dadi garwane Nabi Yusuf ku Zulaikha yo edan tenan mbek jenenge Nabi sinten. Jenenge Sarah pol senenge Nabi Ibrahim. Hajar ya semono. Iki perlu tak terang, ben kowe ora gampang suudon mbek toko mbek iki biasa. Toko sering itu biasa. Pas sing gawat tuh nak seneng ra kesampean. Iku gawat tuh lampu merah iku no. Sampai garwane Nabi ku nak cemburu. Wong jenenge wong itu cemburu iku matur ya Rasulullah la tutolliqu.
Kulo niku jenengan rapati seneng lola sementing amun dipegat. Kulo kepengin dadi zaujatul fil jannah. Kulo tetep kepengin dadi garwane jenengan fil jannah. Aisyah kaya apa cemburu. Saudah kaya apa cemburu. Tapi kabeh ku yakin nak mereka itu zaujatul Rasulillah fil jannah. Mulane wong ngaji be ulama, aja be wong khusyuk. Wong khusyuk ku ngawur. Ibadahnya bener, khusyuknya bener, tapi nak fatwa ilmu ngawur. Mulane Mustafa sering tamu. Nak sing khusyuk liyane Mustafa rasa perasaan iki Mustafa kok enggak mau. Ane DR. Aku tahu ngaji ning kitab Fathul Bari Sahih Bukhari. Wong wedok wong paling ra iso nyimpen nak gedeng sing lanang. Iki rumakno tenan. Sebab itu min ayatin nubuwati adalah nabi iku bojone akeh. Tapi ketika nabi wafat semuanya berlomba-lomba iktikaf ning masjid, sering ibadah. Umpomo nabi ku nabi palsu. Ini dari Fathul Bari. Orang paling bersaksi kepalsuan Muhammad adalah istrinya. Karena wedok ora iso ngempet nak kecewa mbek sing lanang. Apa meneh dimaru. Nak nganti dimaru wae ijek terus do dadi wong salihah, ibadah seneng wiridan seneng. Iku nunjukno nak nabi ku nabiyun apa bojone wae ora iso komplain. Apa meneh wong li. Mane ngaji mbek ulama ben roh tenan justru kualitas kenabiannya itu diuji mergo bojo akeh mesti nak iku nabi bar wafat itu bojone dadi wong saleh. Zaman sugeng ya do rebutan dadi wong salihah, badhe wafat iki ya do rebutan dadi wong. Lha umpama nabi ku wong sing gedabus. Wong liya ora roh kan bojone roh, apa meneh dimantelo dimakruh. Mestine wong paling ngobrol eleke nabi, tapi ternyata tidak. Iku nunjukno nak nabiyun hak. Kok itu ilmu ini kau khusyuk, ayo ngaco. Tapi aku berarti gak kok, bukan berarti aku rakus, aku ya khusyuk. Tapi kan orang ngetoro kamu Mustafa, nak melaku di lu, omongan hati-hati kok, pun. Gak so. Gajal tes, kirimi gambar. Dibusa jadi teman tak ketemu. Pokoknya busa kutu. Aja HP murah kena dikirimi. Dua pengen karuan. Error. Jadi wong ku biasa wae. Wong ku ngamati ulama itu nganggo ilmu. Aku yo kiai yo sering diswani wong ayu rondo macam-macam biasa. Ojo mbok amati mbok khusyuk kok jagoan mbok rondo. Biasa wong tamu dia tamu biasa wae. Ya misalnya kecoba ya biasa ya Ustadz juga manusia. Sementing ojo zina, ojo dosa gede. Sing haram itu zina. Ini penting kalau terang, no? Karena saiki mau kabar gitu. Barang sing zaman Nabi, zaman sahabat itu saiki jadi mas. Oleh artinya ini, seringnya itu korban. Yang kena hukum itu subjek bukan objek. Saiki ana Mustafa liwat. Mustafa mlaku apa ning musala. Sono rodo ayu metuke ning dalan jarak katokan cekak. Terus Mustafa jenenge tangga takok, "Pak, iki badhe temu ndi?" Iki badhe temu Mustafa. Mustafa terus lah badhe nopo? Niki badhe salat terus Mustafa ku asik tenan mbok mergo tangga ora roh. Iku pangeran sing pirsa. Kenapa dia lama-lama jagungan niku ora roh aku motive apa ngurmati tangga apa iman ora roh. Iku kan benahu apa benawa. Ya urusane apa? Benahu Fabina. Saya kita bedek. Mustafa subjek apa objek? Objek kan karena dia mau lewat tahu-tahu dioroi dari Mustafa. Jadi wong kudu bedakno sing kena hukum iku fa'il ora napa? Maf'ul. Ini penting kalau aturakan itu di semua bab. Sebab itu mulai dhisik yo biasa kaya Sunan Bonang itikaf ning gone lasem. Ana wong wedok edan dekne jenenge Putri Cempoyo ora kepengin digaro Sunan Gunung. Dene itikaf dinteni. Wah, wong Kamboja rene ngarani Cempo. Biasa mulai dhisik wali itu menarik. Wong ku seneng. Wis tau ditertai rondo. Urung to? Awang ayu maksudnya ora elek. Urung. Ya ora kiai. Jadi malah ini penting ngaji be ulama. Jadi tak baleni malih. Ketika Rasulullah sugeng niku Siti Zainab. Niku rak sing bahkan nikahnya itu dibahas di Quran. Niku gawe tampar teng masjid. Tampar itu tampar. Didapak ning gulune supaya nak keturunan ora iso. Robatun nafsaha fil masjid. Robatun nafsaha fil masjid.
Terus garwane Nabi yo melok iku kabeh. Sampai masjid itu ada beberapa sekat. Ono Aisyah, ono Zainab, ono Sofia. Itu termasuk Nabi mun fi akhir hayat. Terus Nabi rawuh mahadil hibal. Iku akeh tampar iki. Mereka terus gitu. Azwa juga ya Rasulullah ya atakifna fil masjid. Nangis. Sekarang sampean bayangkan, mungkin enggak seorang istri yang dimaru dengan didikan orang nubuah, saya ulang lagi dengan didikan tidak nubuah. Kemudian kepengen niru suaminya, padahal wong dimaru anaknya belum. Wong iku dimaru kok lomba-lomba iktikaf, lomba-lomba ibadah. Umpama mereka gak roh nak nabi-nabiun hakon, gelem gak? Gak jare mesti bocah takut. Mboten purun. Mboten purun. Bocah goblok ora berser. Artine nak nganti bojo sakmono iki kok sepakat iktikaf, sepakat dadi wong shalihah, sepakat komitmen lillahi kalimatillah, iku ora ana liya mergo mereka do ngakoni nubuwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ora ayu-ayune wong, jek enom bisa. Iku nak turu, iku metantang ning ngarepe Nabi. Mau ora ro basa aluse dadi basa kasar yo. Loro ken tak takoki ora ro. Turu mlumah opo ken? Turu sing madhep langit to ora ken. Lekar. Lekar yo elek pisan to, Mbak. Oh, elek. Saiki misale iku ayu lho kira saudara. Iku ayu. Nabi ku ora duwe gon musala kok kiai-kiai saiki kan nengkek to ana gon turu gon musala kadang krono yo turu. Cuma kan dikusnudoni wong mara gon salat dadi dikusnudoni. Tuh kaya tok jenenge kiai ngene. Kayane ana kamar turu nang kamar salat terus rono malah dak turu. Iku Nabi mboten, Nabi ku simpel. Dadi Aisyah nggon sare terus Nabi ben salat ya salat. Iku jare Aisyah. Turune kok apa? Rumah ya? Rumah. Iku Nabi sholat. Iku jari Sayyidah Aisyah tak bar kalau dia sholat. Ngadeg ya tak bar. Aku tetap rumah. Lagi nak Nabi besujud, kakiku tak tekuk. Terus Nabi iso napa? Sujud. Kalau nanti ngrungokno Kiai Pasuruan, wong bener ora pokoke pidato pas acara nikah kula. Ya iku umpama ora ditekuk, iku sujud yo pas iku. Wah iku porno ngawur. Iya ngawur. Tapi halal lho, ora usah garwa lho. Kowe aja macam-macam. Artinya dulu hubungan Nabi dengan istrinya itu luar biasa. Bojone duwe riwayat. Jamane Aisyah ngendikane lho, kan rungokno bocah awas ke. Ya mesti rungokno. Aisyah sing ayune ngono di riwayat. Kenanganku mbek Nabi rumangsamu piye? Aku kangen mbek Nabi wonge ganteng. Tak wori jebule salat. Akhirnya aku wis ngalah. Mundine nek wis kangen kekasih iku mesti aku kalah. Mesti kekasih iku Allah. Sampai suatu saat ini salat wis tak lewangi mlumah. Tetep diterusno salat ya maksudnya. Mulane wong perang ora awas. Bojomu mlumah yo salat sih. Lah kowe bojomu rayu lah mlumah salat to. Ora usah ayu wis pokoke asal wedok. Asal pas gelem. Anak syaratnya bojomu kan pas gelem barang. Nah, kurang bojo ora gelem lho. Ya iku capek jenenge. Artinya bojo wae ra iso bukan Nabi. Sampai Aisyah sering cerita, aku nak wis karep Nabi. Kamane karep sing khase wong suami istri wis putus asa. Kemudian Nabi wis kalah ambek giroe mbek pangeran. Aku wis ngalahno giroku demi giroe dene mbek pangeran. Sampai akhirnya protes. Protesnya ya ilmiah, ya Rasulullah. Apa betul ini kau lakukan semua ketika roh nak warimat kodamahu napa? Drama Nabi pecah melempung mergo saking suwene napa? Diam. Saking suwene napa salat utawi sujud. Kenapa engkau ini lakukan semua? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Allah sudah menjamin engkau diampuni segala kesalahan ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Sing wis liwat sing apik. Jawab Nabi no. Afala akunu abdan syukur. Justru aku wis disepuro pangeran itu bentuk syukur. Aku sujud terus. Oke, itu contoh ideal. Tapi Nabi punya contoh-contoh yang enggak ideal. Tentu tidak sampai haram, saya lagi tidak.
Nabi ya diutang ke sahabat, ya tahu ditagih. Mergo umpama Nabi ra diutang terus kabeh wong duwe syarat-syaratnya kiai ora tau wong wedok, ora tau diutang, ora tau di hak adami sak donya ora ono kiai. Wong kabeh kiai diutang. Yo do gadeno BPKB yo do. Jadi ideal itu masalah. Kowe nambahno nyaratno ideal, tambah dunia iki rusak. Mergo ideal ora mungkin ana ing manusa. Masyhur kan Nabi ditagih tiyang padahal di depan umum. Ketika yang nagih itu kasar, ana sahabat sing pengen menghardik yang nagih itu, malah Nabi santai. Innali sahibil haqqi maqala. Orang yang dirugikan itu berhak mencaci maki. Nabi yo mesti senyum. Wong sing nagih wong medhit, Nabi ku utang pedet cara Indonesia, utus sahabat kok nyauri sapi. Ketika disauri sapi, sahabatnya komplain, utangi jenengan pedet kok nyauri apa? Sapi. Tapi Nabi jawab enteng, inna khairukum ahsanukum qadwa. Utang sing apik ya sing apik nyauri. Mulane kata kiai, misalnya utang 1 juta kok wis kesuwen ya uri 1,5 juta. Ayo mboten riba. Khairukum ahsanukum qadwa. Mulane ilmu cuma amen haram riba iki kira karuan. Bola-bali sing keliru ya wong kusuk, menawa tak pamuk terus. Saiki pedet disaur sapi. Cara Mustafa fakih sing ngene iki, rai-rai ngene iki. Kira-kira jawab apa? Riba yo. Haram mbahmu itu ngaji ku sing apik aja kok roh haram riba tok. Nabilah tahu diutang pedet disaur akhirnya fikih bahas sing darani riba iku nak bayar lebih ada akad fisul bil akdi ketika tapi nak iku murni keinginan sing utang dan tidak ada syarat maka yang disaur boleh Jeleng bos ngaji gue, awas. Baru wong ngerti. Ternyata ini memang, ya itu tadi malah ngendikan ulama. Nak nganti sober wong wis nyarat atau ideal ning ulama, iku min asrotis saah. Kiamat itu runtuh. Perkarane kowe sombong mergo nyarat napa? Ideal. Lan kula jarak ra khusyuk. Kalau ada kata kiai ini Mustafa ibu bersolat kopiah ibu tenang. Ben kopiah di lapor Mustafa atau kopiah malah riak tuh pamer yang celeng itu gunanya apa? Mana? Yes biasa. Tomisoi nggak misoi. Cuma kadang saatnya tinggal dan buta wes khusyuk. Mau nak bisa juga ramah seperti ini Ustaz. Repot soalnya. Yang pertama ketemu kulo tak wah mulu balik. Ya Allah, bisa dikirimi wong ini. Jadi biasa wae. Jadi roh donya gak ideal sing biasa. Sebab itu Allah istilahno dari Allah ra ghaniyun hamid. Rumakno iki Allah itu zat sing ghaniyun sing ora buta. Iku wae istilahno zate intuk ridu wa qardon hasan. Jajal iki terjemah. Intuk ridu lamun mutangi sira kabeh Allah ing Allah. Kefatu ridu wa ghaniyun. Wa ma fil ardi kulli milkun lillah. Kabeh dunya wae Allah, tapi Allah istilahno zate apa? Intuk ridu wa qardon hasan. Saiki wong nak perang iku istilah apa? Intan suruh wa. Nak kowe nulungi Allah yang Fatih fanasiruhu wa qad kana huwan nasir. Bagaimana mereka menolong Allah padahal hakikatnya Allah adalah yang menolong. Tapi Allah mengistilahkan zatnya intan suruh wa yang suruh. Kesannya malah Allah yang ditolong. Makanya mufasir ngendikan wa hadza min tanazzulatil maula. Iki sisi-sisi sing Allah gelem tanazulat, gelem ngaku seakan-akan ditolong, diutangi. Kowe trimo kiai sombong ora karuan koyo ora butuh wong li. Oh geblek. Ya roh aku. Mbok nak sampean alim kowe mbok, tapi nak saiki pokoke sementara iku pokoke ora aku. Kok sementarane terus ora. Bisa bersaing. Mulane wong kudu mikir. Jadi Allah sama delok teng tafsir sawi. Wa hadza min tanazzulatil maula. Jadi kadang Allah istilahnya zate ya intuk ridu wa. Coba ha itu jadi maf'ul bih. Maf'ul bih itu objek apa subjek? Objek. Jika kamu ngutangi Allah, jika kamu menolong Allah. Coba kita perang ditolong Allah, kita hidup pakai kerajaan Allah, pakai milik Allah. Tapi kok Allah istilahnya ketika orang nyumbang masjid, iki bantu aku, iki ngutangi. Padahal kan nggak mungkin Allah punya utang. Wa ma fi hadzal alam kulli milkun lillah. Semua ini milik.
Iku mau Allah tak ngajari gue ben kadang buta wong liya. Tapi aja buta terus ngel-ngelo. Wae gue iling-ilingan aku iku ora napa idi. Iya. Iku penting kula aturan. Kok saiki zaman akhir wae wong aliran ormas-ormas sing kabeh dunya sawangane kudu sempurna. Indonesia tohut, kiai saiki berjuwis. Kiai saiki fasik kabeh zaman akhir ora ono sing kena dinut, kabeh salah. Ngono ku yo ana penggemar ya aliran. Padahal Rasulullah jelas ngendikan ning Sahih Muslim, "Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlaku." Jika ada orang komentar bahwa zaman akhir atau zaman mana saja halakan nas semua orang manusia sudah rusak, fa huwa ahlaku. Dia adalah orang yang paling Mulane nak ngomong rusak nyebut cita Mustafa ngono dadi mung cita ora kok anggere wong. Tapi aku ngakoni Mustafa iku khusuk, kula ngakoni. Kula hormat, sering lho dengan. Tak tukang rokok kok sering. Ya Allah jika boten mendesak nggih boten usah Mustafa mlebu neraka. Tapi jika itu engkau anggap mendesak dan jadi kebutuhan neraka nggih, ya monggo. Sekali soal neraka itu tertarik. Aku nyekso wong beli ku biasa, pengen nyekso wong khusuk. Rasane piye? Ya iso wae, neraka yo kacau tenan. Neraka itu saking kacau niku nek ditakoki pangeran. Ya manaku li jahannam halim talati wa taqulu hal min. Lan neraka itu masalah ketiga. Tiap takoki pangeran mesti dileboni wong jutaan ratusan juta. Takoki pangeran wis bek nduk. Tiu udah mirip mana? Ini pangeran yang ngitopi neraka itu mana? Halim talati. Kabeh riwayat itu pakai mana? Halim talati. Tiu wedok. Nduk wis bek. Halim masih ditambahi iki. Nah swarga takoki wis bek meneng. Piye? Dadi mau jadi swarga ku koyo ora minat ngomong sampe kowe. Neraka ditakoki. Cara Mustafa gelem, oke. Jadi masalah neraka itu sampai Allah duka, saking dukane Allah ning critane hadis, fatadul jabbar qadamahu 'alan nar hatta taqula titik. Tapi rasa mbok takwil, rasa mbok makna. Iki tapi rapat hadise ngoten. Sampai Allah akhirnya duka, neraka itu diinjek. Durung bareng diinjek pangeran. Ayo namun durung meneh. Pun Gusti. Pangerane yo ora seneng roh neraka men namune apa? Kurang itu. Nah, kowe periode iku sedurunge pangeran ngono, Mus. Ijek mlebu apa? Bukan oleh buat semangat. Paham, jadi kalau suwun ya, ini penting kalau terus kalau ada riwayat malaikat Jibril dari Muhammad itu unik, itu riwayat ghoriba. Ya riwayat apa? Ghoriba, aneh. Dan kalaupun itu kita benarkan secara riwayat itu dalam konteks tertentu, tentu itu tidak menjadi sunnatan mutaba'ah bahwa kita boleh memanggil apa? Ya Muhammad. Karena memang sesuai adab Nabi Allah saja semua di ayat kalau manggil Nabi itu tidak pernah pakai namanya. Yang manggil saat manggil ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka. Semuanya pakai apa? Pakai lakopnya, pakai apa? Lakop. Jadi orang-orang ayat misalnya ya Muhammad inna arsalnaka tadi ya ayuhan nabiyyu. Kita sendiri assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Pun ini mungkin di rumah nomor ya, Bungkoil ya. Dan itu wacana kitab dunia tentang Fadhailur Ramadan. Ini kan Mei Ramadan nih. Pasang apa Mas? Aku tak kon anut kowe kabeh, kowe anut fatwamu insyaallah. Direk pengumuman. Oh, cerdas. Pokoknya nak senang Mustafa gitu dipaksa seneng gitu pokoknya gitu. Pulau dia asli dia rasa seneng tapi tak latih. Iya dilatih. Barang apa kan gitu napa? Pulau yakin nak kitab dunia ini karangan Syekh Abdul Qadir mesti termasuk. Mun kula cek ya tenggene beberapa kitab. Termasuk karangan Habib Zaid bin Semit ketika mengutip taklifane Syekh Abdul Qadir termasuk kitab dunia. Soal sing liya-liyane kula mboten tanggung jawab gitu. Tapi ya, di antara yang saya tahu persis itu kitab dunia. Mungkin sebagian kula agak yakin dengan Fathur Rabbani beberapa. Ini ya unik sekali karena ini ada keterangan sing rodok untuk jenengan, hukum-hukum tenan iki pokoknya. Kan tenggene napa inna anzalnahu fi lailatin
Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Terus tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli. Terus salamun hiya hatta matla'il fajr. Bahwa dalam Lailatul Qadar itu ada salam. Ada apa? Salam. Lalu salam itu bentuknya kayak apa? Ini kula waca. Saya 1 tahun yang lalu pas Ramadan itu ketemu seorang, ya ketemu orang lagi. Ya pokoknya tak saya ceritakan. Yang orangnya intelektual terus ikut aliran semacam-macam. Tanya saya, Pak, Anda ini kan termasuk dihormati di kalangan NU, di kalangan pesantren. Coba saya tanya, kenapa sih kita masih nyari Lailatul Qadar? Lailatul Qadar itu kan zaman Nabi ketika nuzulul Quran. Sekarang kan nggak ada Nabi, masa masih ada Lailatul Qadar? Iya gitu. Tak kok aneh. Ya tak jawab. Tidak ada bagi kamu rasa guleri yang itu. Anda ngomong satu. Untuk Anda sudah ada, maka Anda tidak perlu ngomong. Lailatul Qadar ya rasa tertarik, gue ya rasa tertarik. Jadi saya rasa kangenan. Ngomong bulan itu terang no sangel. Repot, malah diterangno malah bantah-bantahan. Aku rasane ada Sayyidina Ali. Wong ada ulama dhisik nek ketemu wong bulet itu dibulet. Mulai dhisik orang ulama ketemu bulet, misalnya Pak Yai, katanya setan itu dari neraka. Lalu katanya dibakar di neraka. Kan enggak masalah, api ketemu api kan enggak apa? Enggak masalah. Terus kiai ini mangkel mek lemah turap iki. Mek segegam lemah disawuron ning raine wong. Baru pedes. Kowe kok lemah kena lemah kok pedes. Tapi saya tidak sekasar. Jadi kayak di sini aslinya udah kacau. Kowe kok apa ya? Kayak lemah, kayak lemah sawur loh. Lorong, dia sakit. Lah iya kowe jare kok lemah, kena lemah. Untuk dia ini kena sawur kena rugen dikai longsor. Makanya orang kudu pinter debat ya, kadang penting debat ya. Mereka sebagian ilmu yang kita riwayat apa nabi itu kecanggihan apa berdebat. Kadang-kadang bolak-balik salah khusuk, rata-rata khusuk ora iso apa? Debat. Boten daerah-daerah, tak kok isi-isi. Poso kapan daerah pengumuman? Ngalim daerah pengumuman. Ngadeg dhewe. Syukur ora sing ngenut. Orang nganut barang sewen Pak. Kalau di konco cek putune iki gede. Nak mulang harus speaker kayak gitu. Sing ngaji mau lo. Tapi sing ngaji lo harus speaker. Ben wong kok adoh ngerti. Nah aku itu terkenal. Paling gak ana terkenal ini terkenal suarane. Kok nganggo apa? Speaker. Yo ono sing ngene iki. Wong akeh lho. Fir'aun itu ngaku pangeran. Fir'aun itu ngaku napa? Terus Fir'aun jarine aku iku pangeran. Jare Nabi Musa ora pangeran ora kowe. Lah sapa ta? Rabbul Masyriqi wal Maghrib. Sing mengerani wetan. Jare Fir'aun gampang sik saja. Aku itu mau kamlaku ngetan ngulon. Nyatane ma'alim tulakum min ilahim. Saroko aku mlaku ngalor ngidul ngetan ngulon itu. Sing darani pangeran aku, berarti pangeran ya aku. Nabi Musa cek nganggo jurus kedua tapi rapati manti. Sing mengerani bumi lan langit. Ngene sa, nek soal pangerani bumi jelas keliru kowe. Kabeh wong mengeran aku. Soal langit ngundang Haman. Ya Hamanu bin Sorhal la ali abluhul asbab as-samawati fa-attaliya ila ilahi. Wes soal pangeran langit sik santai nih sik. Aku tak nggih bangunan sing paling dhuwur. Engko aku tak munggah, jajal ning langit ono pangeran. Tak ora gak kowe ajar tapi dari sapa? Fir'aun. Tapi ternyata yang bisa mengalahkan Fir'aun itu perdebatan. Yaitu ketika Nabi Musa mensifati Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwal. Itu di depan umum loh, ada punggawa-punggawa kerajaan Fir'aun. Ya sudah gitu. Kan tadi ada dua sifat Tuhan. Satu Tuhannya timur dan barat, dua Tuhannya bumi dan langit. Itu Fir'aun masih bisa berkelit. Tapi ketika yang mengerani buyut-buyut itu hadirin saat itu separuh itu langsung iman. Karena terjadi satu logika pasti, nak Fir'aun pangeran, ini buyut-buyut, pas buyut itu pangerannya sopo. Pangeran kok datang terlambat.
Makanya dengan sifat yang menuhani buyut-buyut kamu dulu. Lalu zaman buyutnya pengirannya sobat jajal, wong pengirannya terlambat hadir. Akhirnya Fir'aun marah. Dan saat itu juga banyak munggah Fir'aun sing iman. Yang diceritakan wa qala rajulun mu'minum bin ali Fir'aun yaktumu iman. Itu karena setelah perdebatan terbukti sekali kalau Fir'aun itu tidak Tuhan, karena Tuhan hakikat adalah yang menuhani buyut-buyutnya. Nah itu pentingnya debat. Sebab itu tidak ada nabi kecuali dianugerahi kecerdasan berdebat. Lagi-lagi sing ilang ini wong khusyuk. Wong khusyuk jadi ibadah senang, itikaf senang, tapi tidak logika kebenaran itu. Sehingga banyak orang khusyuk kondarani wong ziarah kubur itu kafir ya gelem, wong tahlilan kafir ya gelem. Gak tau mikir. Amok di teror itu gak ono zaman Nabi tahlilan. Zaman sahabat ra ono tahlilan. Umpama bener sahabat nglakoni. Lah sahabat nahlili Nabi. Malah ngenyek Nabi. Rumang sapu tahlilan wong mati uga ngenyek mayit tapi masuk kiai ibu guru mlaku musola mati sik, misale mati sik. Iku rugen nak nyolati meneh ingkana muksinan fajid ingkana. Wa ingkana musian fatajawas an. Ngiyakini gurune ngepel. Gusti nak guru kula niki sae dengan tambahi sae nek nak elek nggih jenengan sepuro. Lha guru kok ora komitmen dipastikan soleh ta opo jadi in niku kalo apa? Lha ora mungkin to ngono diterapno ning nabi. Mosok nabi ape dikalok-kalokno. Muksinan sampe napa? Lha ngono kok ora iso mikir ora mungkin sahabat kok. Dungane nabi ingkana musinan be ingkana ben kafir mencet tapi. Lah saiki wong ning kuburan, misale rugen ziarah kuburanku, misale mati aku sik, nak kelar umbal lho. Aduh ben merol bang. Paling Fatihah kok aduh ngono ae. Saiki wong ning kuburan rata-rata ndongakno kiye ini kalau dia orang baik, kalau tambahi api. Nak elek 10. Orang yang mentaklek begitu kalau kan gak mungkin jaluk ning mayit. Jare wong mara kuburan ku njaluk kok jaluk mayit piye malah ngenyek mayit wong apik. Nak elek. Kok apik mentuhankan piye wong cek dikalok-kalokno kalau baik begini, kalau jelek. Mungkin enggak orang dalam posisi ragu terus jaluk. Gak mungkin. Lah iku jenenge hujjah. Nak kowe ora cocok wong ziarah kubur ora usah muni kafir. Hujjah yang paling telak adalah yang sering saya utarakan. Wong kafir puluhan tahun ae menjadi mukmin nang lafadz la ilaha illallah. Lho saiki ana wong mukmin kok menjadi kafir justru dengan kalimat yang sama. Lah iku jenenge hujjah. Mana kalau suwun nih masuk ke khusyuk itu latihan hujjah. Tapi nek kadung teror ya usah malah sing ngrungokno iku bingung. Tapi nak iso cek ngomong. Ana 18 umur. Cek 18 musuh. Ora sabar. Tawacano ya, kenapa Lailatul Qadar disebut salamun hiya, napa? Nah, ini berita ya. Salam itu mriki wal malaikatu niku kula waca. Alladzi huwa Jibril wa ma'ahu sabuna alfa malakin wa huwa amirun alaihi. Jadi ketuane sinten? Jibril. Sing dipimpin saat Lailatul Qadar ku 70.000 malaikat. Fa Jibril alaihissalam yusallimu ala man kana qaidan. Dadi nek ana wong kok Lailatul Qadar iku wis rada aras-arasan mau lungguh wong apa-apa koyo rugen ngono. Jibril ngekeki salame piye-piye jek melek. Mbok nak pas rokokan disalami ora roh. Asal melek salam. Terus wal malaikatu tusallimu ala man kana naiman. Jadi Jibril kan ketua. Ijek pilih-pilih dene, golek sing melek lah. Senajan to lugu-lugu pokoke melek. Tapi nek terus kowe ra kabinan terus karo anto. Wah, Jibril ora temudi lho kan. Ya nyopoke nek Lailatul Qadar gak ono kausan yo. Jadi lho. Masa ngeroh dene mesti sarokan tok sapa. Terus wal malaikatu tusallimu ala man kana naiman. Tapi malaikat asal wong Islam masuk turu ijek diuluki napa? Kan yang nguluk salam itu 3. Nah Allah wal bari subhanahu wa ta'ala mau yusallimu ala ibadi mangkana qaiman. Jadi Allah malah lebih pilih-pilih meneh. Allah mau ngekeki salam sing salat gamane sing qaiman, sing terus Quran wa salat wa sinau. Nak Jibril
Terus ngamun-ngamun lah sementing oleh. Tapi nak malaikat asal mukmin cek turulah disalam. Enak. Wis kowe sing kelas ketiga mau. Kowe sak kecekele lah. Pokoke kowe wis penting entuk napa? Salam. Entuk. Enak to? Lho enak. Dadi entuk kabeh salamun hiya hatta matlail. Terus kalau waca malih. Kowe iki tenan yo keren tenan. Sing turu wae entuk jatah. Wa amma Jibril alaihi salam fala yadawu hadam nal mukminin wa munat illa yusallimu alaihi wa yusafifuhu. Wa yaqulu lahu in kunta fit ta'at fasalamun alayka bil qabuli wal ihsan. Wa in kunta fil ma'siyati fasalamun alayka bil ghufran. Wa in kunta fin naumi fasalamun alayka bir ridwan. Wa in kunta fil qabri fasalamun alayka bir rawhi war rayhan. Fa huwa qawlu azza wa jalla min kulli amr. Jadi min kulli amr Syaikhul Qadir nafsirkan bahkan semua sisi orang mukmin saat itu mendapat apa jenenge keringanan hukuman itu remisi ya. Jadi nak kowe taat dari Jibril in kunta fit taat fasalamun alayka bil qabul muga ditampa. Nah, Jibril kok delok maksiat Islam yo syaratnya yo gelem poso. Muga disepuh sale roker pas nginceng rodo fasalamun alayka bil ghufran. Muga sepuro. Sale roker pas dolanan HP kok delok kopo. Ya iku oh dasar Lailatul Qadar kok. Tapi sesuai ya. Fasalamun alayka bil ghufran. Lho tenan ana kitabe lho aku ora guyon. Aku guyon iki ana kitabe, timbang serius ora ana kitabe. Wong nak bodoh, serius wae kok keliru. Wa in kunta fin naumi fasalamun alayka bir ridwan. Wa in kunta fil qabri sing wis mati-mati fasalamun alayka bir rawfi war rayhan. Bahwa qaulu ta'ala min kulli amrin salam. Jadi cara macane sinten? Cara nertibe Syaikhul Qadir iku min kulli amrin salamun. Jadi min kulli amrin iku saking saben-saben urusan apa wae. Cek urusan pas taat cek maksiat salamun tuai tawi tetep bentuk salah. Jadi cek sing turu cek sing tiam cek sing mergo min kulli amr. Muka-muka bener ya, nah ini bener ya terus tenan. Iya lah mau Lailatul Qadri khairum. Ana zalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim. Wes wae kok sik kok cepet. Iki wacanane sabdo kok wacanan kira bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Dadi cara waqafil Qadri min kulli amrin min kulli maqamin wa min kulli halah tetep bentuk salam. Dadi macane kantor mesti yo gitu. Lah iya dadi nerkipe ngene mingkuli amring kang iku saking segala urusan atau kondisi, terus kondisi turu, kondisi ngangop, kondisi macam-macam. Iku tetep bentuk salah. Cuma anak sing nglamun kok ruhin tok mau kelas Jibril, tapi nak suruh mau malaikat awam, malaikat kebanyakan. Tapi nak sing melek langsung Allah Subhanahu wa taala. Ya karena itu milih paket mau paket. Aku yang kaget. Niki tabaruk terus kula suwun. Niki sing terakhir kula waca nggih. Wah ini tabaruk Mbah Syaikhul Qadir Jilani. Den ora tabaruk mas marakipan lama ayam ya seneng. Gak tau sinau ilmune sinau titike. Saking senenge Syaikhul Qadir dan disunatkan ketika Ramadan itu Anda harus senang. Terus beliau saat ngarang spontan ngendikan ngeten iki. Assalamu alayka ya syahrul siyam. Assalamu alayka ya syahrul qiyam. Assalamu alayka ya syahrul iman. Assalamu alayka ya syahrul Quran. Assalamu alayka ya syahrul anwar. Assalamu alayka ya syahrul maghfirati wal ghufran. Assalamu alayka ya syahrul darajati wan najati minad darokat. Assalamu alayka ya syahrul taibin al abidin. Assalamu alayka ya syahrul arifin. Assalamu alayka ya syahrul mujtahidin. Intinya kalau Ramadan sudah mengasih salam kita pun mengasih salam sama Allah. Dan itu begitu salamun dia hatta matla'il. Terus kalau suwun guys pokoknya sampean yakin nah. Rahmati Allah wa rahmati wasiat napa? Rasulullah. Mengenai kalau suwun pokoknya hubungan dengan pangeran itu sing seneng. Kita tetap nak iso yo bermaksiat, tapi zaman akhir ora usah mbayang iki ya. Dewe Nabi sepenting dosa gede itu duwi. Kan Nabi berkali-kali ngendikan sepenting dosa gede napa? Duwi. Istanibu asab almu
Dosa itu sing gede sementing mbok duwi. Ini siji al-isyrak billah, zina, mateni wong mukmin, nglarakno wong tuwa. Nglarakno wong tuwa dosa gede ben rumangsa. Terus kaula zur napa? Mergo nak wong biasa ora nabi, ngilangi dosa kabeh gak mungkin. Wong teng surat Najm, wong apik iku sapa? Wong apik iku alladzina yajtanibuna kabairal itsmi wal fawahisha no istisna illal la. Wong apik wong sing ngeduwi dosa gedhe. Tapi ora iso ngeduwi alamam. Nah, alamam mesti nyerempet. Kadang nak nyerempet terus ketabrak. Iku mari perkara ajane Allah iku maklumi nak nyerempet tok. Terus apa? Jadi nak pas ketemu ning hatan mau musik kok Allah jek maklumi. Kok temu goleki nomor HP. Sing mari kasus iku takok nomor apa? Lah iku cek ora masalah nak HP-mu gak warna. Buya kuwi terangno hukum. Di kelas won ya terus mulane kula yakin nak Quran niku tegah sampean anut tafsire para ulama. Ternyata maknane salam sing diterangno teng kitab niki luwih luas. Iki wau, nak kelas Jibril nyalami sing qaid. Wis pokoke melek. Nak kelas umume malaikat asal mukmin, cek nak iman lah untuk. Tapi nak kelas paling A tentu salame Allah mau nyalami tek napa qaid sing juga. Terus salamun dia hatta. Tapi wonten ulama sing nafsiri mingkul li amrin salamun. Termasuk Allah Jibril nyalami nak wong ngamal apik disalami bil qabul, muga-muga ditampa. Nak sing sedang ngamal elek disalami bil ufra, muga-muga disebut salah mingkul li amrin salam. Jadi wakofe pokoke mingkul li amrin salam. Nah, tapi kira usah enggak nak traweh terus imami ngono. Wong ora ngarah ana kagum wakofe ora ngalih. Wakaf apa wae matem yo ora ngrungokno. Sementing cepet. Aku nak traweh iku nggih makmum terus kadang yo gelo ya Allah apa wis. Kene lagi nek mati maknane ayat Allahu Akbar. Kulo kadang yo nangis ya Allah Gusti. Kulo sering lho traweh makmum nggih nangis tenan roh ayat. Kan kulo roh tenan maknane salamun hiya iku iki terkipe mingkuli amrin salam apa salamun ta'alluq ning lagi mikir Allahu Akbar. Melok kesuwen. Akhirnya melok goblok. Tapi yo dijak goblok imam. Lah nek aku dadi imam nek mati iku makmume kok. Iku wonten cerita nyata ning Senori ana wong alim alamas terkenal. Nate ngimami Jumatan. Iku bareng sujud ku lali. Eling wong sampai didul muridé. Mbah sujud tempur. Semenjak iku di PHK dadi imam. Jadi ya nek tak mbah lawuh sepundi jenengan sujud kok iso apik. Masuk cung nek mati sujud. Sebelumnya ora ana artine cung dibanding nek mati sujud. Dek niku munajat dhewe ngono. Lali nak ngimami Jumatan. Yo bener santrine duduk, Mbah ampun Mbah. Suwen. Jadi cara kula, ngomong ngono iku ora usah dadi. Wah, kula makmum rugen wis. Tapi kadang yo gelo mau pas wusul, pas Allahu Akbar.